kirang kabruh lan malihipun Rama kula ngrumaosi menawi Sukesi menika mboten pantes dados garwanipun Danapati. Sukesi menika putri pinunjul, pantesipun inggih kagarwa kawan para brahmana linangkung kados panjenenganipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Wisrawa. Mboten pantes menawi dados bojo kula Rama, mila monggo sak mangke paduka Kanjeng Rama kula boyong kundur dhumateng negari Lokapala. Monggo Rama, negari Lokapala kula kunduraken dhumateng paduka Kanjeng Rama Penemban. Paduka kula wisuda jumeneng narindra wonten negari Lokapala dalasan ingkang garwa Dewi Sukesi. Kula nyuwun titip Kanjeng Ibu Dewi Lokati Rama, sampun ngantos Kanjeng Ibu dipun daksiya kula badhe kesah sak buruk-buruk. Sampun ngantos paduka Kanjeng Rama menggalihaken kaliyan Danapati, pejah gesang badhe kula sandang piyambak Rama. Anakku nggir anakku Danapati, sira ora luput nggir, sing luput pun bapa, pun bapa ora iso netepi darmaning brahmana suci, jebul pun bapa isih keblandang ing kemaksiatan, ora bisa meper marang hardaning kanepsot, ora pantes yen to pun bapa iki sinembah sembah sagung para kawula dasih. Patute pantesipun bapa iki kudu manjing yo maning. Wis nggih dina iki ora ana paukuman kang pantes marang pun bapa, kejaba pun bapa nglilakake pati uripku yo mung bae Danapati sadurunge pun bapa bali marang alam kasuwargan. Pun bapa yasakno dahana pancaka sarta dahana patunon, pun bapa bakal manjing patunun nggih. Aduh Rama, sampun ngantos paduka Kanjeng Rama nglampus diri kados mekaten. Kanjeng kula aturi ngengeti kelawan ingkang garwa Dewi Sukesi menika sampun ngerbini, ora liwat aku titip kelawan punang jabang bayi ingkang maksih kinandhut Sukesi, bisuk yen to lair tersnanono yunggir Danapati, tersnanono kae kadangmu supaya bisa lestari nggone raja meneng ratu. Besok lahiring punang jabang bayi kae kae tersnanono yunggir pun bapa titip. Inggih Rama, badhe kula estaken dawuh paduka Kanjeng Rama, kajaba saka iku dina iki pun bapa bakal maringake kasekten marang jeneng sira, tak paringi kasekten aji-aji ingkang sinebut aji Rawa Rontek, tak paringake kelawan jeneng sira moro tilingno karena niro nggir. Sigro-sigro begawan Wisrawa angen-angen cipta nenuwun marang purbaning Bathara misikaken aji Rawa Rontek. Pantetil aji Rawa Rontek tan prabeda kaya aji Pancasunya, tegese kasekten ingkang dumadi saka anasir petang perkara bumi geni banyu angin ingkang kawengku dening swasana. Nadyan to temekaning pati, nanging yen to pancen durung pinasti kasiliring samirana kanginan bisa urip. Nadyan to ketetesan toya bisa urip. Nadyan to ketetesan hakni
bisa urip apa maneh sinangga bumi. Mangkono ujare Ajrawa Runtek diwutnya paripurna sang begawan Wisrawa maringaken Ajrawa Runtek dumateng ingkang putra Prabu Danapati Wijang pamejane wis datanana kang kacicir sigroncat saking ngarsanira ingkang putra geblas tinungka kelawan ingkang putra Prabu Danapati yektine sang begawan Wisrawa manjing patunon. Datanana kang rinaos begawan Wisrawa ing cipta mung pasrah dumateng keparinging Gusti kang akarya jagat ora ana paukuman ingkang pantes pinatrapake marang begawan Wisrawa kejawi namung ngrampus diri manjing jroning patunon. Sang begawan Wisrawa manjing jroning dalu muruk makantar-kantar. Kanjeng Rama. Oh, Rama, Kanjeng Rama. Sedya kula menika tulus, Rama. Patembayaning manah kula paduka Kanjeng Rama undur dhumateng negari Loka para kajengaken jumeneng nata kula rila nilaraken praja. Mung kula kepingin sanget paduka Kanjeng Rama jumeneng narindra wonten negari Lokapala kenging menapa paduka Kanjeng Rama nglampus diri dosa menapa Rama ingkang kula sandhang Rama. Dewa Bathara ya jagat tangis tungkara. Danapati, Danapati ora nyono wengis bebudan. Kecem rasamu. Nadyan to ingkang Rama tumekaning pati begawan Wisrawa nanging kowe ora eling. Ora ngelingi yen to pancen begawan Wisrawa iku mau ninggal wiji. Nanging kowe tegel tega kelawan wong atuam. Ing atase kowe iku ratu nanging kowe namung ngendelake bagusmu. Nganti kowe lali tarak broto, lali prihatin, nganti kowe disepelekake kelawan wanita. Danapati, Danapati destun temen ing atase kowe kuwi ratu muda tumaruna nanging kowe kalah karo bapakmu. Pendhita sing wis tuwa nanging nyatane duweni kawruh kang mumpuni. Nanging kowe tegel karo bapakmu nadyan to kowe iku ucapmu alus nanging padha wae kowe kuwi wis negakake kawan wong atuam. Yo aku trimo Danapati, aku trimo. Sing males dudu aku nanging sing males wijining begawan Wisrawa kang dak kandhut besok yen to lahir muga-muga bisa malesake bapakne. Thank you.
Wela dalah. Weh, Sukesi. Sukesi eling jar Sukesi. Sukesi. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu sesembahan kula, Kanjeng Ibu pepunden kula. Mboten nyono Ibu menawi nyabrang lalampahan ing kados mekaten. Getun kedhuwung raos sing manah kula anggen kula kayungyun kelawan putri Ngalengkapun Sukesi. Anak kungkir Donopati. Ora susah getuni barang kang wis kawuri. Kabeh kuwi mumpuk menawa kinodrat keparinging Bathara. Bener pengentikan yang Kiai Badrana Yori kalau yang ngarep. Nah, Rangih to Raden, ayo sampun, sampun. Sinun Prabu Donopati. Doro Raden, ayo Dewi Lokati. Lan sampeyan Begawan Wisnungkara. Nggih Kiai, sampean mang dadi paseksen nggih. Mang melu ngreksa katentremaning negari Lokapala. Sabab niki taksih wonten bab-bab wigati ingkang siningit dereng kawedhar. Wedharipun taksih ngentosi wahyaning mangsa kala. Dipun sesuwun kemawon sampun ngantos Lokapala wonten pambengan.